tutur ya endah sedaya mawa sesotya. Ya Kyai Semar ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan kelawan ngersaning Gusti Mahanasa. Dene para Pandhawa nggone padha laku prihatin wis kaya mengkene kahanane. Ah syukur. Waduh. Wong ki nek seneng prihatin sak nggon-nggon entuk kanugrahan ya, Tru. Ha iya. Ndara Pandhawa wis ora bakal saba ngalas meneh. Ora bakal saba papaning para brahmana-brahmana. Pecrabaan kene pindah pertapan kono. Lah iya, saiki sentuk negara wis. Seneng dhewe. Aku ya melu bungah, Tru. Nang isih mambu ya wis ben. Sutuk gagas ora. Mula Kang Sangga kuwi sadurunge aku methuk kelawan Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Eyang. Luwih dhisik aku tak mapan sawetara. Tilik marang negara Indraprastha. Nika pangaos sampeyan Purbawasih wonten asta sampeyan. Monggo Ndara. Iya, Kakang Semar Bratasena Janaka ayo. Endi pono kawan? Arep neng kene apa arep nderekke ndaramu mlebu ning negara Indraprastha? Ayo wis wancine jam 2 ayo. Gara-gara sik, Pak. Weh, aku melu. Rasa ora cilaka nek melu Tru. Asli Semar ki ora tau gelem diumpani. Heeh. Dhewe gawe lelucon Semar diumpani ngono mesti dijeglongi dhewe. Rasa wis rasa ben golek rombongan dhewe. Engko aku sing gampang-gampang bae. Ora usah sing angel-angel. Pokoke aku melu. Rasah. Engko ki baul. Nek kowe melu, rasah pokoke wis. Aku gareng karo Petruk cukup, ora usah melu-melu. Aku arep titundha gagate ngarang. Ngarang-ngarang jengkulmu mlocot. Wis rasa ngarang ya elek kowe ki ora. Wis kono minggat kono. Kono Mar. Ora bandem watu kowe. Mundur kono engko nek wis rampung tetembangan kowe lagi rene. Iki wayangan ora perlu nganggo nek tampa dobel ngono ki rasa bingung. Oh. Ki ya apik-apik ya jos-jos. Sing ngendang mau ya bekas pengendangku. Oh. Sing saiki ki bekas sandalku. Kok sandal ki bekas pengempulku. Wah ya werna-werna ya bekas. Wis werna-werna pokoke wis kabeh apik-apik. Sindene ya ana sing bekas sindenku. Wo. Wis pokoke rasa kuwatir. Kancamu saiki budalke nang Batavia. Weh. Aku sesuk ya mangkat. Mula aku wis mau wis ijen karo Pak Lurah. Paling ora setengah 4 bubar. Oh. Setengah 4 rampung aku toto-toto mangkat nang negeri seberang. Waduh. Iya. Anu sindenku sing telu si sapa roti lapis karo roti lapis Elisa. Karo apa jeneng iki? Apa jeneng iki sapa Tantin karo Wayu engko bar gara-gara pamit mudhun. Oh. Raine dilangi. Lho. Raine dilangi. Anu apa jeneng iki? Make up. Make up-e dilangi men do ganti nganggo apa jeneng iki kathok dawa. Wah nek ngerti nek do nyandang gleleng-gleleng terus. Ana sing nganggo kathok dawa ketat disuwek-suwek kae terus spray dibolong leboke nggon ndas. Dadi kaya soro. Ya wis ben dewe-dewe kok ya.
Engko Elisa nganggo topi bakul kerupuk. Ah iya. Ra entuk tiba dhuwur iki ra entuk. Hah? Tiba dhuwur ra entuk. Nek tibane ning gendeng. Ku jenenge tiba dhuwur. Nek tembang apa-apa tibane ngisor, Gong. Satema kinowo ngimpi ku ya entuk. Gumantung kreativitas. Satema kinowo. Ra ono. Banjur digawe-gawe ora. Aku seneng nek wong do pinter-pinter cengkok ki nyenengake. Iya. Sripat lembeyane mrak ke simpir lo wing. Ya dasare penggirange muda dhewe. Muda. Tak tunyo lho kuwi Pak Suhar. Ha iya kuwi Pak Suharmu nom dhewe. Ora apa-apa karo Pak Mantri. Mantri suntik. Ha iya. Menang-menang nekat nang nyuntiki iki. Ya, monggo. Anggere sik nyanyi Gareng seneng. Mergane Gareng ki ora tau mlerok ning matane mlerok dhewe. Matamu ki ora. Kakang dikira dunekke mlerok ora. Ya kancane kisih gembira, ora mlerok banyune segara. Prau layar. Anggriya numpak prau layar ing dina Minggu ke pariwisata. Alon praune wis nengah. Piye-piye sing tak bali kecil lho gitu. Ha iya. Iki fakta. Banyu binelah. Oh, berarti sing dibelah iki ora mung rambut tok. Banyu barang ya iya. Ora cemu-cemu karo mesem guyu ngilangake rasa lungkrah lesu. Aden jawel sam, Mas. Mas kok sam? Kok diwalik ora? Mas jebul wis sore. Wis tinggal apa katon ngawe-awe prayogane kon becik bali wae. Dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Yo, kuwi apa ki mau? Hah? Apa? Prau layar. Nek sing sijine Mas aja diplerai. Semangat lan. Aku loro kuwi seneng pokoke nek kowe ora metu gelo aku. Mas aja diboyoki. Heeh. Karepmu njaluti esame, tinggal akumu kudu ngerti tata. Aja ora. Iki terus iki aja ditinggal kapribaden ketimuran. Mengko kekeri nang WC. Ing jaman-jaman boyo sing eling bab opo. Iku budaya pancene bener kandhamu nang kuwi digawe dangdut ya apik. Dijaipongke ya sip. Iya. Kendhangane nganggo batangan ya apik. Weh. Wah, tabuhane rampak. Ning nong ning nong ning nong ning nong ning nong ning ning nong ning nong ning nong ning tak tang. Ya apa? Prau layar. Weh. Nong ning ning nong ning nong ning nong ning prau layar. Aja dipleroki kok prau layar kabeh. Ketake kaya meh padha itu. Antara ning prau layar karo apa jenenge witing klopo. Wah. Nganu iki lho apa prau layar karo aja dipleroki. Sing kudu sing rada mundur. Le prau layar wis danyange teka. Sapa e? Mburimu lho, Gong. Semar? Ndak usah takut. Semar jinjo karo aku. Ya wis bapak wis rawuh mau janjine bapakne teko le Gojek wis. Wah, teruske iki isih gungae. Isih do gelem guyu wae. Guyu kuwi gelem-gelem karo ora. Yamin iki wong guyu ki sangel kok. Mergane wis pengen turu, ngantuk, kesel, ngomong guyu ming.
Wis suwe merem. Heeh ya. Wis ora usah mempeng-mempeng ora. Ngandel ora. Krasa aku pisan. Ambune rung dilangi sprene. Dinyedak iki wis ketok. Ayo. Ngapae? Sowan Ndara ndaramu Pandhawa. Iki kocape tok tinggal goro-goro ki mau ki lakone wis mlaku atuh. Ngono. Iki ganti cerita meneh. Ayo ndang dirampungke. Ndang ngaso. Oke Pak, siap. Ngestokake dawuh. Sowan Ndara Pandhawa padha kuwatir yen to ndaramu Bratasena caket karo Begawan Durna iki penggalihe padha prihatin. Ngapa iki? Ngapa? Kuwi lho, Bapak Nyasmitani gending nganggo tembung prihatin. Oh. Ah mlebune terus gending apa? Sukma ilang. Aku pelok. Sukma ilang pelok bareng. Pelok bareng dengkulmu melocot. Janing yaning talaka kadi langit Mambang pangepasulan upamane kolintang tulya kusuma yana sumawur langening kalanggewana gelar pandhan muncara non
lir kekonang surem sorote tan badang Gandhok bleguduk sumalu gembol sumarante hawela janur gunung kadingaren dik pate rawuh ana ing pertapan Sukalima padha kanthi harja sarawuh mudi iya Kakang Prembandurna tansah pinawinganing kawidadan niring sambikala praptaku ning Sukalima aku ngaturake pudya pangastawaku kunjuk ya Kakang oh iya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat tiba sepadha-padha ya dipate Kakang Prembandurna iya ana apa lah kok dadi janur gunung kadingaren temen sowan utawa rawuh ning pertapan Sukalima minangka dadi pengawak ing Nalindra ing Ngastina diutus dening anak Prabu Duryudana lho diutus dening anak Prabu Ngastina iya pancen mengkono apa aku nandhang keluputan apa aku bakal nampa ganjaran yen to pancen aku bakal nandhang keluputan dosa apa ing bakal ndak sandang lan keluputan ning Durna mapan ana ing ngendi nanging yen to aku bakal nampa bebungah lelabuhan apa sing wis tak tindakake dipate ora ngono Kakang aja katuk arti kadron penampa yektine aku diutus dening Sinuwun Prabu Ngastina mau nanjihake babagan Kakang Prembandurna babagan sing kepiye sampeyan kuwi le suwita ana ing negara Ngastina lingeyup ana ing pepadaning Sinuwun Ngastina kuwi lair batin apa ora kok sik to lah kok dadi tembungmu kaya ngono lah kok dadi ana pengendikane Adipati sing paring dawuh nggonku suwita marang nata ing Ngastina kuwi lair batin apa ora kuwi mangku surasa sing kepiye to Di Kakang Durna piye Dik Pate panjenengane anak Prabu Ngastina kuwatir anggone sampeyan tansah cecaketan kalawan Raden Bratasena monggo jejering sampeyan kuwi minangka dadi guru turta siswamu kuwi ora ming Pandhawa tok Kurawa ya dadi siswamu Pandhawa ya dadi siswamu nanging kok le ketok timen nggon nira mban cindhe mban siladan yen Pandhawa mbok mban cindhe yen Kurawa dimban siladan katon banget nggonmu pilih kasih ketitik pendak-pendak Kurawa ndenangi dhewe Bratasena tansah sowan ing Sukalima mongko ngungkurke sangganing para sata Kurawa Bratasena mbok rangkul Bratasena mbok kemuli mbok cedhaki banget-banget nggonmu ngiyas marang para sata Kurawa lelakon ingkang kaya mengkono mau ndadekake kuwatir penggaling anak Prabu Duryudana mula aku diutus nanjake kelawan Kakang Prembandurna janjane piye adeking guru ing Ngastina jane piye adeking brahmana ing Ngastina iki mau apa pancen lair batin apa ora malah ngendikaning anak Prabu ing Ngastina yen pancen Kakang Prembandurna kuwi tetep bakal caket kelawan Raden Bratasena nuwun sewu lho Kakang kula mingaturke dawuhing nata Ngastina Kakang Prembandurna ora dikeparengake lenggah ana ing pertapan Sukalima lan kudu lunga saka pertapan Sukalima merga Kakang duweni keluputan tansah caket kelawan si Bratasena monggo sampeyan ngerti dhewe Pandhawa kuwi dadi kliliping anak Prabu Ngastina pendak-pendak anak Prabu Duryudana tansah ngupaya piye supaya Pandhawa tekaning pati ning kok malah kowe sajake gegering marang penggali ing nata ing Ngastina Kakang Prembandurna nyatangening kalangguan aklar andan moncar tinon ler kekonang surem sorote tahan padang kasur lan pacaring purnaming kekono dasari mongso katiga lole kentos walu gimbal monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas dadi wana ya aku ngerti apa dadi kersaning anak Prabu Duryudana panjenengane tidak nggonku suwita marang ngersaning anak Prabu Duryudana nggonku caket kelawan para Pandhawa utamane si Bratasena Di aja kleru petung kelawan Begawan Durna tetep aku ngrungkepi marang prasetyaning atiku
Aku suwita marang negara Ngastina. Terus kersane anak Prabu Duryudana aku wis tanggap, aku wis ngerti yen kowe durung percaya karo Begawan Durna. Oh, iki mengko tontonan kahanan ingkang bakal tumadi. Leng-lengeng driya mangungkung. Pramara remang uswamya ngambrengeng kati karunaning kaswase yen ane marga memalagung dosang gondo Astratmaja. Lole Ndara dasih ucaping Begawan Durna lagi dawe dadi rasanan. Lah kok dadi kowe wis sowan ana ing Sokalima Bratasena padha slamet satekamu. Yo Durna bapakku dereng sambikala prabtaku katuran karaharjan Raden Sengguni bapakku slamet. Jumbo kalawan apa sing tak ngendikake kelawan sira kulup bocah bagus yen to titi mangsa dina iki gurumu ya aku ya bapakmu bakal paring ngelmu kelawan jeneng para kulup. Ilmu kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurning wangsit ingkang mbok janjekake aku nagih lawan Durna bapakku. Pancen kabeh mau wis tak tata sarta wis bakal tak paringake marang jeneng para kulup nanging jebul ana pitukane, Ngger. Ana pitukane. Pitukane apa? Nadyan kudu ndak lakoni lan abot sanggane aku ora bakal wegah. Pitukane ingkang winastan kayugung susuing angin. Kayugung susuing angin ya. Papane menyang endi? Papane ana ing Gunung Raksamuka. Ana ing Ngalastik Brasara ing kono ana guwa ingkang winastan Guwa Sigrangga. Mara golek ana. Yen kowe iso ketemu karo kayugung susuing angin kemapan ana ing Gunung Raksamuka, oh, bakal tak paringi ilmu kasampurnan sangkan paraning dumadi Bratasena. Prastawa dawuh timbalaning Durna bapakku. Dina iki lelanono aku njaluk pamit munggah ana ing Gunung Raksamuka. Ana ing Guwa Sigrangga. Penerih ana ing Ngalastik Brasara. Baliku ana ing Sokalima ngaturake kayugung susuing angin. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Werkudara Bratasena anakku cah bagus. Mangancur lakune angin gugur. Ketok banget sampean ora maelu ananing Patih Sengkuni.
sing weruh dhewe kalahan kahanan niki Kakang Penemban Durna. Mangke to Dik Pati ampun kesusu nyalahke kalih kula mengko dhisik. Aja kesusu luput karo Begawan Durna. Nyatane sampeyan isa nuduhke napa sing dijaluk kalian pun Bratasena. Niku tegese sampeyan ora lahir batin nggone nyengkuyung marang anak Prabu Duryudana. Ah, nuwun sewu nggih, Dik. Napa sing kula kandhake niku janjane wis geseh kali ati kula merga kula kepengin ngenaki karo penggaling Ratu Ngastina. Gunung Reksamuka Guwa Sigrangga Alastik Brasara menika ora saben jalma isa kuat mapan wonten telenging Gunung Reksamuka. Merga niku papan sing gawat keliwat wingit kepati. Keparing anak Prabu Duryudana rak ngaten to, kula wis tanggap. Mula Werkudara niku mangke goleki barang sing ora ana. Mong bakal soroh nyawa wonten ing Gunung Reksamuka Dipati. Aduh Kakang Penemban. Oh, mula nek ora ngerti ki aja sok nesu dhisik. Ora sak penake dhewe. Kula niki wis manut najan geseh karo jiwa kabrahmanan kula ning tetep kudu nglakoni. Merga kula ngrumangsani kula urip wonten ing sandha pepadanipun anak Prabu Duryudana. Kakang Penemban Durna, kula ngaturke panuwun nek ngoten ditonton mawon. Muga-muga napa sing dadi penjangkane anak Prabu Duryudana kasembadan nadan kudu lumantar Begawan Durna. Nadan kudu kula ngregeti marang kasutapan kula Dipati. Kakang Penemban nggih, Kakang Penemban. Andhita kang kiryawan sepindha kombang manjur lakune ngangin gugur anggraning marga Kurukurnita kagiri-giri orek bumi prakembita. Wah, ngemban dawu timbalane Durna bapakku kudu goleki kangaran kayugung susuhe ngangin munggah gunung Reksamuka. Ana wujuding guwa kangaran Guwa Sigrangga kudu tak obrak-abrik telenging guwa. Sapa sing dadi palanging Bratasena rawi-rawirantas malang-malang bakal tak utung. Kutha Pandhawa tata gati wis raya
Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Barayang Iladal gumarubuk jabaning guwa bareng aku metu saka njron guwa ora pangling ana menungsa sing sara pati kepasang yugya katujuh ing inu dene pirang-pirang sasi aku ramangan wujuding satu kewan aja kok wujud kidang menjangan nadyan kethek wae ora ana wregul wae kaya wis ilang saka alas kene lah kok dadi ana pangan teka endi Kakang Rukmukala apa Kakang Rukmuka ana wujuding satriya sing sara pati monggo pirang-pirang sasi kowe karo aku ora mangan iki mbok menawa dadi pangane awake dhewe wah dalah aja melu-melu tak tandangane monggo yen tekaning pati daginge didum wong loro Kakang Rukmuka iya Yayi Rukmukala Debya Surasekti dadane tak kerubut karo adikku Rukmukala malah aku kepikut karo satriya iki ayo yen pancen kowe bisa patenono aku wah pecah ndasmu
merana semubang wangaruna dinetraning uga rapuh sadaning kokila ring kanikara saketer kene donga engkong ler wowo sing dene panca papatoking ayam wono ilang wujuding buta loro toko iki ora pangling Bathara Indra karo Bathara Bayu wong wilahing Mastunama Sidam sekaring bawana langgeng Bratasena apan ulun ingkang memba yaksa awit duk nalika semana kena sating Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah saka keluputan ulun kelawan Kakang Bathara Bayu wekasan ulun sinabda dadi wujuding yaksa nanging gandeng jeneng kita ingkang wis bisa ngruwat kelawan kahanan ulun kelawan Kakang Bathara Bayu ulun nedha nrima ingkang tanpa upama ya mung putu ulun Bratasena ingkang biksa mberat kelawan welaking Jawata ingkang wis ulun tampa ya malah ulun bakal nyuwun mriksa apa ta darunane jeneng kita prapta ana ing telenging wana Tikbrasara ana ing gunung Reksamuka pernahe ana ing guwa Sigrangga nemban dawuh timbalaning Durna bapakku kinen ngulari kang aran Kayugung susuing angin Bratasena apa ingkang kita upadi mau sayekti mbuya wujud lan mbuya ana lire piye sabab tumrap jeneng ulun apa ingkang disebutake dening guru kita mau mungkin arya pralambita kayu tegese kajeng kajeng kuwi tegese karep gung kuwi tegese gedhe susu ing angin iku mlebu metu ning napas utawa winastan Bajra Hirawana mula kang dikendikake dening gurumu Begawan Durna mau sayekti mung mapan ana ing diri kita pribadi nggon kita adrem kepingin duwene wujuding kawruh kasampurnan ya kuwi sangkan paraning dumadi sastra cetha parupurna mangsit kabeh mau kudu mbok upadi sarana aringing napas meneping pancandriya lan tekating gegayuhan kita kang mangkono bakal dadi srana kasembataning sedya kita kulup Bratasena nyatlangening kalangkiwan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng kekono nanging kita aja ngluputake kelawan guru kita becik kita bali marang Sukalima tanjihna ingkang sejati ingkang kita upadi mau mapan ana ing ngendi nanging sadurunge kita bali ulun bakal paring bebungah kelawan jeneng kita kulup ya kuwi winastan Sesutya mani ing Candrama utawa sesupe Sesutya mani ing Candrama daya panguwasane lamun kita manjing telenging banyu tanpa beda kaya ing daratan Bratasena ulun uga bakal paring bebungah kelawan jeneng kita wujuding pusaka Barga Warastra besok kinarya kekuatan nggon kita bakal manjing telenging perang gedhe Bratayuda sarta ulun bakal nambahi sandangan kelawan jeneng kita
ya kuwi ulun bakal ngelung kelawan rikma kita utawa rambut kita kang aran gelung Minangkara dadi sarana panunggalaning kelawan Sang Adipati Bratasena. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung maturake panuwun lan pepindhan Bathara Bayu sing wis paring busana lawan aku kang mangkon ulun mundhut pamit kundur marang Kayuwangan. Wah iya sepisan maneh Tanjina kelawan Begawan Durna samengko menyangan didununging kawruh kasampurnan sartaning kawruh panunggal sangkan paraning dumadi ulun kundur makayangan nggih sembahku nderekake jengkare Indra. Bratasena kowe kena ngapa kok tekamu glundung-glundung ora karo-karuan. Wah, Durna Bapak. Piye? Ngendi papane ingkang sejati? Kang wujud apa sing tak jaluk ya kuwi kawruh kasampurnan. Sangkan paraning dumadi. Kayugung susuing angin ora ana. Kuwi kabeh mau sasmita ingkang mbok ngendikake kayu kuwi kajeng utawa karep gung kuwi gedhe susuing angin mlebu metu ning napas utawa sinebut Bajra Hirawana ya kuwi sing tak karepake. Mula wong duwe gegayuhan iki kudu manunggal tekate merga tekad kuwi pok ing karep. Iya yen wis nekat tenan ora bakal buntung tembe mbune mesti bakal kelakon penjangkane. Iya mula Kang Sangka kuwi Bratasena iki ana siji syarat sing kudu mbok lakoni. Syarate apa? Kowe kudu golek srana supaya aku bisa maringake kawruh kasampurnan. Ngelmu sangkan paraning dumadi kowe kudu goleki Kang Tirta Pawitra Maning Suci. Tirta Pawitra Maning Suci papane menyang endi? Papane ora ana iku jaba mung ning telenging samudra. Yata laruta saking godha sang Kurakala yen namutasa sang Sri segara ngendi ingkang kudu tak cemplungi manut karo lenging ciptamu. Yen lenging ciptamu segara kidul ya aku kudu nyemplung segara kidul, yen lenging ciptamu segara lor kowe kudu nyemplung segara lor. Mantengno pangestimu ngendi ingkang bakal mbok cemplungi ya kono ingkang bakal ketemu karo kang dadi syarat srana nggon entuk wayu kasampurnan kang aran Tirta Pawitra Maning Suci. Njaluk pamit Durna bapakku.
sakedheping netra wis prapteng telenging samudra. Nggih Sang Werkudara. Nggih nampi dawuh panjenenganipun ingkang Bapa Guru nenggih Sang Begawantuna kinen angulari kang tirta pawitra maning suci. Nalika semanten den wis padhakaken wujute nalun gegulungan. Parandening mangke Sang Bratasena datan darbi raos miris ing cipta ami lalu lampus diri. Kalamun datan saged pinanggih kelan ingkang den ulari kang winastan tirta pawitra maning suci. Cancut taliwondo cancut araning cecincing taliwondo cecawet ning setake sabuk bandange ya jumangkah lon-lonan gebyor telenging samudra Sang Werkudara wau. Naga sakilo kumbang gedene ngakak galak kumambang ning telenging samudra nenggih Kyai Nabat Mawa ya Kyai Panulang mulat Sang Bratasena sigra nyaut trisang pengawak waja wau. Kyai Nabat Mawa nalika semanten wis amulet anggane ngrisang Werkudara wiwit saka pasundulan nganti jejempol suku pinulet pulet ngantos datan katawis wujuding Sang Bratasena ya Sang Werkudara wondene tutuking naga nyokot wenti sing ngrisang Werkudara nalika semanten saya gempung penggaling Sang Werkudara Kyai Nabat Mawa nggih nyokot wenti sing Sang Werkudara ing pengajap arsa denelih wonten ing jejongga supados enggal tekaning pati. Parandene saka rusaning pambenggang suwek cangkeme naga. Kleyang Sang Werkudara nalika semanten kombak kumbul bineta bantring alun datan nyipta gesang Sang Werkudara kaya wis nyipta manjing alaning pepati parandening mangke ketangsang wonten ing pulo alit.
wis rumangsa mancing alaming pepati nanging bareng ora mbak tingkemake netraku kaya ketangsang ana wujuding pulo cilik ingkang sarwa indah edi kelawan peni teko aneh-aneh temen ing atase madyaning pulo cilik ana wujuding bocah bajang ingkang datan sangkan paran praptane kowe anake sapa lan saka ngendi asalmu dene kowe papan ana ing kene apa ora wedi marang buron toya ingkang neniwasi wong wilahing Mastunama sidam sekaring bawana langgeng Werkudara lamun kita tambuh lawan panjenengan ulun ingkang winastan Sang Ruci Bathara ya Bathara Ruci ya Dewa Ruci aku bisa percaya yen to kowe kang aran Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci yen to kowe bisa ngerti kelawan sejatining Werkudara apa ingkang kita takokake bakal ulun paring wangsulan kelawan jeneng kita yen pancen kowe iso ngerti asal mulane Werkudara aku bakal nyembah lan ndodhok marang Bathara Dewa Ruci sayekti kita urip ana ngalam padhang kita urip ana ing jana luka dadi panenggaking Pandhawa kita asal saka Dewi Kunti nalika semono Sudarma kita ing ngaran Prabu Pandhu anaking Begawan Wiyasa anaking Begawan Palasara lan sateruse jeneng ulun ora bakal ngandharake ingkang sejatine nanging sayektine ulun ngerti kelawan jeneng kita apa to sababe jeneng kita prapta ning papan kene merga kita ngemban dawuh timbalaning guru kita ya kuwi Begawan Durna supaya golek srana kang aran tirta pawitra mahning suci kinarya syarat nggon kita antuk kawruh kasampurnan ngelmu sangkan neparaning dumadi sastra cetha paripurning wangsit Werkudara babar pisan bilih paduka pukulun ingkang sayekti ingkang pewisik Sang Hyang Ruci Bathara Werkudara wonten paring dawuh pukulun ana sebutaning para pinter kaki-kaki padha nyebutake aja manganggo kelawan lamun durung ngerti carane nganggo aja memangan yen to durung ngerti rasane ingkang bakal mbok pangan aja lelungan yen to durung ngerti papan ingkang mbok tinuju inggih kula namung badhe nyuwun dawuh wonten pundi anggen kula badhe angupadi kang wujuding tirta pawitra mahning suci yektine mboyana nanging kita aja gelo apa ingkang kita upadi sayekti mapan ning panjenengan ulun nanging sranane kita kudu manjing ana ing guwa garba ulun kula ageng sak perbata siwi ngibaratipun paduka namung sak jejenthik menawa iki badhe kasempatan kula mlebet wonten ing guwa garba paduka pukulun gedhe ndi kita lan jagat sayekti jagat gedhe lan jagat cilik wis kinandhut ana ing guwa garba ulun Werkudara manjinga ana ing talingan ulun ingkang sisih kiwa kita bakal ketemu kalan ingkang mbok upadi Bratasena
manjing gua garbaning Sang Ruci Bathara. Nalika semanten Purwa Madya Wusana wis datan karempit binerjang dening Sang Ruci Bathara. Satemah cumeplong penggaling Sang Werkudara. Kaya entuk nur cahya, nur kuwasaning Gusti Akarya jagat. Ngelmu kasampurnan sangkan paraning Brumadya cinakup dening Sang Werkudara wau. Ulun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah babar pisan sak mangke gandeng sampun wonten kraos nikmatmu banget. Wonten ing manah kula mboten badhe purun wangsul wonten ing jagat Werkudara. Isih akeh kewajiban kita. Minangka dadi darmaning satra ingkang kudu sira rampungi. Lamun kita mapan ana ing kene sayekti kita bakal kebak dedusan. Merga kita sing larak lawan jiwaning kasatriyan. Mara gage metuwa saka telenging Jaladri mesakno kelawan guru kita Begawan Durna ingkang ngantu-antu kelawan Praptanira kula Bratasena. Nggih nyuwun pamit Kulun. Entos walu gembal manyar-manyar. Duneng jungkul wana dadi alas dadi wana. Janaka ora percaya karo aku. Nganti dheweke ngunus curiga, mewahe mentol karo Begawan Durna. Oh, Janaka. Aja dianggep Begawan Durna ki wong loro saudon telu saurupan. Apa sing wis tak lakoni? Tak dawuhke karo Si Werkudara. Mengko bedhug tengah yen Werkudara ora metu saka jroning samudra. Arjuna aku bakal nglampus diri susul karo anakku Si Werkudara. Werkudara? Iya. Mewahe aku nyemplung. Iya. Mergo aku mbelani karo kowe cah bagus. Piye entuk gawe apa ora? Aku wis ketemu karo dewaku. Sapa dewamu? Sang Ruci Bathara. Ingkang paring ngelmu kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurning wangsit. Lho, gelis temen. Iya. Apa ora ana wejangane? Wah, kabeh wis diringkes dileboko ning sanubari. Edian. Sanubari kok kudune nganggo apa jenenge wujuding golek kencana ngono kae warna abang, biru lan putih lan sak piturute. Wah, wektune nyesek. Syukur. Purwa Madya Wusana wis kelakon Werkudara, muga-muga kabeh mau dami gunane tumraping uripmu ya ngger anakku cah bagus. Yo.